Ya bisa kami toh.
Wis lewes. Leren. Sana les ngendap. Mikir. Di situ oke. Apa toh? Aku ki kok yo nggumun masyarakat kene. Bocah-bocah sak percel kene iki atraksi tuwing tepuk tangan meriah. Hei, bocah ini kayak imut-imutnya loh. Imut-imute lah aku ki lho kurang ganteng apa jane. Ganteng apa rupamu salon ini? Aku kaya salon. Jan, Lah nek sing kaya kowe iki lho kaya apa? Kowe iki lho nek ngarani aku kaya salon iki lho kaya apa? Paling enggak kowe iki mrayu introspeksi diri. Masyarakat kene iki lha ya padha roh awake dhewe. kedua matamu. Lah kudune piye to nek dadi nek arep budal mbok aja dimpet. Buka dhisik. Aku ning kene iki jane kok gelo-gelo. Lah kok gelo kowe iki potonganmu moncrot kowe iki aja kok sembarang-barang muni lho. Mbah Molok nek taun 2017 nanggap iki ngono gone dulurku dhewe ora tau. Iki mau. Iya. Berarti dulurku dhewe terus le. Iki lho boreke. Tapi lah paling enggak menika lak sesepuhe adewe. Sopo apa? Ora nek Mbah Molok ya ora nek generasi kaya awake dhewe. Kleru kowe. Lha kok kleru ki ngopo? Wis saiki melu gagal lho. Ini ra melu-melu kok. Lah kowe ya Mbah Molok barang ki ya peticilan Jogja gajah ya. Oh, Lah sing sombone kan Mbah Molok tok. ya paling enggak ki adewe lak kudu ning kene iki lho sing ditutne adewe sapa? Kiai Molok. Tukne apa? Tukne wingi tak kira ngaji malah rengi kok. Saiki lak kulino gledis lho kowe iki nggih. Dadi yo bene. Ora nek Mbah Molok adewe ya ora trutusan jog kene. Lah jare sapa? Jare sapa ngene yo manggagel lho. Potonganmu kuwi. Lah. Kowe biyen iki cilik-cilik melok aku. Iya lho. Kowe ora ngerti tekono lombok muji bagus saka pecel. Kelo. Rungokno kupingmu lho. Kupingmu dadane Kupingmu tuh lambe kuwi. kupingmu dedek napa maksud? Kowe biyen cilik ya ta. Mbokmu kowe pernah ngomong pas sura-sura. Pas buka puasa, pas poso. Sahur ya sahur. Anu Pak Molok, anak kula niku nggih titip nggih sampean openi. Waduh Bu, wong kula ngopeni anak kula dhewe mawon bingung kok. Ten ngopeni yogane sampean ngono. Lah ya bener ta sahurane Mbah Molok. Kuwi nek cara ukara apik lho. Apa kuwi? Asline nek biyen aku ki krungu to kancaku TK lho Mbah Molok ki. Wayah ngomong ning Lah kowe TK sing nom iki wis tuwek wis ndak teko bocah. aku lah operasi tarik benang kuwi lho. Banjur kene le, banjur Kelo. nggih Bu, kula awat-awatane mengke nek ngampe larene niku nakal mengke kula kuamplengi lho nggih Bu. Kuwi terselang terus sampean Mbah Molok. Lah kuwi pas ngono Mbah Molok ngomong pas bar mendem karo aku. Teko mendem barang ki lho ngopo kok iso. Mbah Molok iki sebagai panutan sesepuh. Mendeme karo kotor iki Mas. Ya. Ora usah teko kono gene to. Keke yangmu kotor ya teko. Yangmu samsi ya teko. Pas sampe iki padha karo bapak kula ta Sumara to. Alah kere ngaku pengaku. Yo nggur ngaku. Alah. Aku ora nek kono wis ora iso joget Mbah. Iya dia rasa joget. Ora iso joget Mbah sumpah. Ya paling enggak disalimi to. Masih. Iya ngono Pak. Nah, Pak kono to yang juga. Lah kok iki ngopo? Iya iki lho. Heeh. Mendem ora ngkei aku. Nek iki lak apa ki padha karo wong tuwa. Wong tuwa saiki seleh. Iki mau wong tuwaku yo ndelok. Sapa? Mae lho. Iki sapa iki? Atasan tok aku wedi ya. Ya.
Lah bapakmu atasan. Atasan. Nek iki lah bapak angkat menika dados polisi, dados tentara. Bapak angkatku alhamdulillah bapakku dhewe ya nek kepolisian. Wah, kondang Pangkate letkol. apa kuwi? Kelat nengkol alhamdulillah iki dados kena apa. Iki mangan le ajate apa sing domah Alhamdulillah lah ya ditileke sukum karo sing di omah iki ajate apa takono siap wong iki mau dene salam le luar biasa. kowe iki ditunggu-tunggu karo mbahmu dhewe Mbah Sipon ae yo disalami sing apik Mbah jodoh lek uyo apa to kok iso teko kono ki lho. lah dodok lek uyo apa Ya maksudnya kan lega dodok ben iso menakne nek nyawang ganongan. cantik ya Allah Saling ngono. Ada sini lho, ada sini. Nuwun sewu Mbah Uti. ambune tak tangan ambune kinang kok Teko kono ki ngopo to iki? Nuwun sewu Mbah Uti. Menika panjenengan nembe mawon disalini Mas Pungge nggih. Jenengan cek ali-aline jenengan enten sing kelang napa mboten? matane mbok karo maling kowe lah karuan iki pas maling kuwi akeh iki Lah kok dibeng lho ngopo? lah karuan tukang kali maling emas ngisi-ngisi Alah berarti ya paling ndak aku lah atraksi ora enak interaksi spesial. Kowe njajal atraksi yo ben masyarakat kene interaksi ki piye? oke iya le Kok ditutuhne